Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalih channel Guang Rija. Untuk saat ini, hari ini kita gajian pemirsa mau ke ATM dulu buat ambil gajinya. Alhamdulillah setelah sekian lama, udah beberapa bulan nggak gajian niki, berkat kalian semua yang setia menonton channelnya Guang Rija, yang mendukung terus channelnya Guang Rija. Terima kasih banyak guys, terima kasih banyak pemirsa. Hari ini bisa gajian juga, dan hari ini mau aku tak ambil sama Mas Rudi, soalnya Pak Emak iku guys jipo nek ning ATM tak jipukno engko tak syuting ning kono ya. Alhamdulillah. Terima kasih nih pemirsa sih. Terima kasih banyak buat pemirsa semuanya, pokoknya sing mendukung Lek Goang, channel YouTube Lek Goang. Aku pokoknya terima kasih, sehat selalu ya buat pemirsa yang setia menonton terus channelnya Guang Rujak. Sehat-sehat terus pokoknya. Ki, ayo wayahe dijipuk nggih. Piro gajiane? Ning ATM sik dijipuk. Yuk. Berangkat OTW di ATM Randu. Cedak kok pemirsa ning Randu. Lawang Guri wis ya? Kancingi kabeh iki lawange. Genek wong ning omah pemirsa. Terima aku mbek Mas Rudi tok iki OTW ning Randu. Cedak kok tempatnya ning lampu merah ngono kae. Lek sendal iki. Sendalmu ak ning jopo ya? Karek sandalku ini. Ini sendalnya. Ning guri. Gak ngono, gak guri kuwi. Gak ero sampean. Sah. Wes. Lah bayume pemirsa sing pengen ngerti kayak ngene hasilnya ya. Mbuke dicokoti kewan kok, kayak ular kewane. Cokoti kewan apa gak ngerti. Mari nandure ning pasir nyebare. Gak urip. Ya apa sendalku. Ya pengen gawe guletane ning guri omah ya terus lah. Belum sempet. Kapan-kapan nih. Ya montore mae lebokno yang aku tak ngunci lawang. Oke, berangkat pemirsa. Ya, yuk tekan ning Bank BRI. Kayak ATM ini kono ya tak sepure saiki. Yo. Dik mau tak pateni, Dik. Tak pateni, Dik. Pateni ya, Ben. Iya. Iya, sepilo sithik ae. Alhamdulillah Pemirsa wes. Subhanallah kayak ini ya. Sebagian Berkat Pak Emak. berkat pemirsa iki. Kita tak weno Pak Emak ngombe sik dodol. Berkat pemirsa semua iki. Ki beri ndi, Dik? Dari Iran digawe. Oh iya. Aku gak iso ngeki apa-apa pemirsa, iso ngano kabeh pemirsa. Channel Pak Emak tak sehat-sehat kabeh nggih, lancar rezeki. Alhamdulillah bisa gajian maneh. Kok direno Pak Eyang. Nggih. Ngerti. Iya. Mesti sapa mengi gajian. Wes pirang wulan gak bayar. Iya.
gak ngerti pirang-pirang bulan aku gak ngitung. Tapi bumi ya gak sampai gajian ya. Ada nih. Ya wis nakno. Balik sik. Alhamdulillah sudah sampai di rumah pemirsa. Di kancing konjer rek iki mau. Assalamualaikum. Boleh buat no itu. Cuma aku baru ibu dengan PM. Ya aku karena logam. Kajian YouTube. Alhamdulillah iso gajian dulu. Sasi iso gajian. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi tuh iya itu simpan disimpan nanti tuh kayak gimana sih masih tak kan nyimpan kayak singgung kau simpan kayak singgung main guys tinggal betul iya itu anaknya mesti kelong-kelong aku main aku tuh wes ambil bujuku sekarang kebanyakan ada sing dulu ini ada sing dulu akhirnya tak karena kue kan enak gitu ini tuh tekeli kurang apa mah ya mau pak ekbiri ya wangi wes dulu pemirsa kita tuh kajian itu kami wes turun sih kesalahan nilai Ika maksudnya antara mae maksudnya nilai Ika nilai uleh yuk alhamdulillah matur suwun sangat berkat penonton sedaya penonton channelnya Dek Dame, channelnya Mas Dimas Arifin, channelnya Indah Rati yang telah mendukung channelnya Rek Kumang Jogja. Matur suwun sangat. Alhamdulillah. Wis to. Kita harus kita samene ya. Pokoke samene iki, samene. Berkat pemirsa semua terima kasih. Baik, siap-siap matur suwun sangat kanggo pemirsa terutama kanggo Mas Arifin sing biyen pertama kali dukung Pak ayo lek tak gekno YouTube lek pertama kali sampai dengan sekarang itu gajian pertama sampai dengan gajian sekarang itu bisa menikmatinya berkat Mas Arifin didukung karo keluarga di Mas Arifin dan Miss Mbak Eda. Terima kasih buat Mas Arifin. Ini rezekinya tadi. Nontonnya semua juga pokoknya. Ya lagi semua juga. Iya, bagi penonton semua sih setia pokoknya setia support Pak support channel Jogja sampai saat ini bisa gajian lagi. Sebelumnya udah beberapa bulan gak gajian pemirsa ini ya. Alhamdulillah sekarang dapat lagi gajian sih orang akan lagi 1 juta. Iya, bisa ngenteni beberapa berkat. Terima kasih dulu Mak berkat itu isinya jadi segajian sak meniki.
Ya berkat pemirsaannya itu senang nonton juga mas. Semenjak Mbak Isi Aku karena semenjak Mbak Isi kan gajiannya gak seperti biasanya. ya aku soalnya ya udah tua lagi bisa nih melok mae barat aku ya bisa jadi melok bisa melok mae nih melok pae. Mbak Isi apa ya? Mau anaknya mangan ngono ya dipangan ngono. Tapi mangan enaknya semua di Di sini ning kene melu aku manggung sih no iki lho omahe sapa? Omahe anake. Iya ora bisa. Omahe anake ndak pe omahe sapa. Apa? Ya cuma sampai di ya pengen dia rumah sendiri nabi lho. Oh, omahe kami. Iya anake ngene iki masuk dulu. Terganggu anake lho. Dia cita-cita aku tuh pengen aku rasa nek nyapa pernah waktu aku kerja bisa aku yo iki ngisi konten yo Kan kayak yo apa? Kayak apa? Kayak tunggu sehat terus seneng. Bisa nungguin sampai nyampe. Iya. Itu aku ini ngerasa kayak ngerepoti murah. Kopi. Untuk itu kopi anak makanan lo bisa nom. Repot dulu anak tiri. ya pokoknya tak wangi-wangi Pokoknya ini ki anake omahe Pak ngene iki tingguli ya. Terus iki sak orang ini pengen tingguli gak kau ora. Omahe arep nang ndi le? Arep nang ndi kanggo anak. Sumbernya mak era sumber itu sampai kayak gimana ya saya nek pengen mangan enak mak berapa nek enek sing mbok kei dhuwit sakmene entek mbok sedina entek ya entek pokoknya kan kebutuhan ya mesti enek paling yo keluarga yo masak yo gas yo banyu nek kuwi kan yo wis dikei dhuwit Pak mah kan gue tambah-tambah paling murah meringankan ya kebutuhan itu tak soal mangan nih mak harus dicukupi Pak. Wis kita lihat pen banyak mak sini pen mak iki wong iki sanan. ora Ngono. podo ae Nang nek wong ngene sithik kaya ndek ngenane ngono kae. karek Nek wong butuh. Kira itu bae iki tak tuku iki tak. nek mak emang dulu ora iso Gak iso tanah tenang. gak iso tegel koyo Nek pak ngene pak tak tegel ceritani ndek ngenane kae ya ngono kan nek wong jelek wedhus kae. Jelek duit dijeli wedhus kae. Akhirnya wedhus siapa mati padha. Ya sak jenenge yo ngesakno ngono. Ora pengen terus akhirnya ngono ora roh. mari iki yo rata-rata ning kene iki kelasnya kelas menengah ke bawah Makanya aku nek perkara duit ini ki aku mending tak salahno karo Mbak Rika. Apa kadang ngono iki yo nyekel duit iki ben kae. Nek mae tetep gak iso tenan. tapi pak tetap menapa mak kan mesti enek ngerti kebutuhane keluarga iki koyo Paling ini ki nek tak umusi nek pas nek duwo, nah yo pas nek tuku buat ini tak umusi. obat banyu Ini ngene pernah kalau dikei duit pae 4 juta tak nutup wedhus entek. Mau kayak kabeh.
Saiki gak bisa. Tuku gak apa-apa tapi Ora anu aja akeh. Tuku siji apa loro ngono lanang itu. ora Wis. semua. Gak apa-apa nek Kapok guys. akeh-akeh Kapok aku mending mergeliane mikir mending dodol-dodol lah. gak apa-apa. Terus nek wedhus sing dingoni, Ternyatane yo dingoni yo bakal ngoni yo dingoni tenan ya dipakani. Dalah ngono yo kaya roh. Tapi nek mak yang iki gak tak pikir tenan. Anjane ora rezeki. iya bener aja. Iso nek cetha mono pengen gak apa-apa tuku tapi gak jual. Kok nek kesel Gak tutulan rapi. Apa ngomong putu ae. Oh, Iki meneh gak apa sih meneh. Wis tak percaya kowe. Emake tenan aku mbok nang dhuwit mesti gak iso nah. Ini sing delok channel Pak Ami sing delok apa jenenge apa kadang-kadang iki kancan-kancane emak. Nek ngene kan gak bisa mikir ngomong kok sing penting kebutuhannya awake dhewe kan yo oke, misalnya awake dhewe ora iso nilai ngomong aja sih ngomong gak iso sih yo iki lho tangganya tetep mungkin Bukannya mesti akeh. kebutuhannya bingung misalnya tangganya wis entuk bantuan pemerintah nah iki bantuannya ke Mas Arief ke YouTube semua pemirsa pokoknya bisa nonton channel itu kan saya terima kasih ya alhamdulillah kena duit kebutuhan pendidikannya kena duit modal tutulan mana yo tutulan sapi alhamdulillah banyak sing ngekoni yo mak yo sing ngekoni ngene yo ditakoni wong mak dodol ora mak dodol ora nduk tanda-tanda dodol nek gawe sabungan arisan Kelvis. iya Digantiane kan nek kan kalau ora popo iya tak Nanti kok sana ini ngomongin pemirsa sekalian makasih Pak pemirsa terima kasih tontonan betul sedikit iklan-iklan sedikit tonton sampai bareng alhamdulillah terus pengalaman sendingan ini terus gak tak nonton nang gajah dibela lekon kena mak lek nani lah anggere nek wedhus tuku nanti liane ya gak terus lah Sapi. mau aku sapi wis ngoni tulik kae ngoni mbek Pak wis sak pirang-pirang sapi wis reno-reno ya ora iku penilane ya reno-reno enak ae enggak anu sing urung kuwi mas masalah stomo wes sih sing urung akan iya deh mae kak tapi iki ya tetep ojo sih ngenani tutup lair ojo gampang lho ini paling murah di Cambang Mas sewu yang ada ya aku ya dhisik sih ya pernah tak tukokno ya Mbak Rika tapi yo sithik ora larang kuwi memang barangnya pernah tukokno ning anteng dibuai ojo sing kinggo dibuai ngono disimpan enggak nang kebetulan ke kanan tinggal wah terus gak usah ngomong aneh-aneh nek bisa stop mas kan orang ngopeni mas iku lho sing gak duwe kuwi nek wesi duwe kewan tahu sapi tahu tapi yang nyentar berikan kuwi lho ada selama ini orang tahu ibu itu
gak kabeh Ya ora. paling nyantol Iya, iki lho mulane terus mulane nganu iki disimpen dulu. Mulai. Layaran tuh yo lahiran wis enek iya maksudnya gitu. Kaya lah iya wis enek di cuma sih sampai iya lah iya mainnya tuh apa bumbu-bumbu. insyaallah di dilakukan bisa nonton terus pokoknya Mereka semangat di sini tante dikei apa dikomeni sing elek yo gak apa-apa ben sing elek yo musik sing apik akeh. Anda nek mereka perusahaan saya tahu perusahaan saya ini tuh anak sini ini kok usah dibikin iya nanti orang sok nanti kuat mentali. mending terima kasih buat Maksud sana sangat sampai nanti penonton saya paling sehat selalu, dimudahkan segala urusannya, menyelamatkan rezekinya. lancar pekerjaannya tapi kebahagiaan nikmat suasana pun cukup sekian terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua ikut berasa.